Al-Wasiti saking Abi Nasr Al-Wasiti kala dawuh sapa Abi Nasr sami itu krungu sapa ingsun di Aba Roja'i Al-Atorisi sapa Abu Roja Al-Atorisi yuhdasu berkata an Abi Bakar As-Siddiq saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an anna Arabiyan temen sedurunge wong Arab iku ata teka saka wong Arab ilan Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngucap sapa wong Arab balagoni teka ing ingsun angka saking sira anaka temen-tune sira iku takulu ngucap sapa sira minal jum'ati saking Jumat ilal jum'ati maring Jumat liyane wa minas sholati lan saking salat siji ila sholati maring salat liyane iku kafaratun lebur dosa bima maring barang bainahunna ing dalem antarane kabeh iman maring wong ijtanaba kang ngedohi sapa man al kabaira ing pira-pira dosa gedhe. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naam iya cuma zada mongko nuli nambahi sapa Rasulullah faqala dawuh sapa Rasulullah al ghuslu utawi adus yaumul jum'ati ing dalem dina Jumat iku kafaratun lebur dosa wal masyalan lumaku ilal jum'ati maring Jumatan salat Jumat iku kafaratun lebur dosa wa kullu qadamin lan saben-saben langkah minha saking Jumat iku ka amali isrina kaya beramal 20 apane sanatan taune wa idza faragha lan nalikane rampung minal jum'ati saking salat Jumat ajiru mongko nguwai pahala ya malu miatai ing nglakoni 200 apane sanatan taune di amali miatai kelawan beramal 200 apane sanatan taune ruwiya dan riwayatake hadal hadis yang iki hadis sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa wis nyebutake sapa Abu Bakar ana temen sedulur agar iku kana Abu Bakar iku tajron pedagang fakta jahiliyah ing waktu jahiliyah bahkan lakon sapa Abu Bakar iku sababu islami sebab islami Abu Bakar nahu temen sedulur Abu Bakar iku ro'a ningali sapa Abu Bakar bukan ing mimpi bisami ing barang kok ningali Abu Bakar di mana mimpi ing dalem turun Abu Bakar anana sedulure matahari wal qamara lan bumi lan bulan iku yakunani ana apa syams lan qamar fi hijrihi ing dalem pangkuane Abu Bakar fa akhadhahuma mongko ngalap sapa Abu Bakar ing syams wal qamar biyadihi kelawan tangane Abu Bakar wa dhammahuma lan ngumpulake sapa Abu Bakar ing syams wal qamar ila sadrihi maring dodone Abu Bakar wala basa lan nutupi sapa Abu Bakar alaihima ing atase syams wal qamar apa ridauhu selendang apa ridaahu ing selendangi Abu Bakar falamma intabaha mongko nalikane eling tangi sapa Abu Bakar zahaba mongko budal sapa Abu Bakar ila rohibin nasori
maring pendeta Nasrani. Alahu krono arai takon sapa Abu Bakar anir ru'ya saking mimpi. Fahadoro mongko hadir sapa Abu Bakar. Faqala lan ucap sapa Abu Bakar ar-ru'ya utawi mimpi. Waqala balan golek minhu saking mimpi apa at-takbiru takbir. Faqala mongko ngucap sapa ar-rahibu pendeta. Min aina anta saking endi anta utawi sira. Qala ngucap sapa Abu Bakar min Makatin saking Mekah. Qala ngucap sapa rahib min ayyi qabilatin saking endi qabilah. Qala ngucap sapa Abu Bakar min qabilati Taim saking qabilah Taim. Qala ngucap sapa rahib wa malan apa sya'nuka utawi penggawean sira. Qala ngucap sapa Abu Bakar at-tijaratu utawi berdagang. Qala ngucap sapa rahib saya ruju bakal metu di zamanika ing dalam zaman sira sapa rajulun wong lanang Hasyimi kang keturunan Hasyim. Yuqalu dan ucapake lahu maring rajul Muhammadu al-Amin, rupane Muhammad al-Amin. Wa yakunu lan ono sapa rajul iku min qabilati Hasyimi saking qabilah Hasyim. Wa huwa utawi rajul iku yakunu ono sapa rajul iku nabiyu akhir zamani, nabi akhir zaman. Laula dzalik lamun ora mengkono-mengkono lima krono apa khalaqa nyiptakake sapa Allah as-samawata ing pira-pira langit wal ardina lan pira-pira bumi. Wa ma yakunu lan ora ana fihima ing dalem karone samawat wal ardin. Wa ma khalaqa lan ora nyiptakake sapa Allah Adama ing Nabi Adam. Wa ma khalaqa lan ora nyiptakake sapa Allah al-anbiya'a ing pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira rasul. Wa huwa utawi rajul iku sayyidul anbiya'i, pemimpine pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira rasul. Wa khatamun nabiyyin lan dadi penutupe pira-pira nabi. Wa anta lan utawi sira iku tadkhulu bakal mlebu sapa sira fi islamihi ing dalem islami rajul. Wa takunu lan bakal dadi sapa sira iku waziron ing menteri lahu kedue rajul wa khalifatu lan dadi khalifah min ba'dihi saking sakwuse rajul. Wa hadza takbiru lan iki takbir ru'yaka mimpi sira. Summa qala mongko nuli ngucap sapa rahib wajatu wis nemu sapa ingsun nak tahu ing ciri-cirine rajul wasifat tahu lan sifate rajul fit Taurati ing dalam kitab Taurat wal Injil lan Injil wa Zaburi lan Zabur. Wa inni lan temen sedune ingsun iku aslam tut wis masuk Islam sapa ingsun lahu
maring rajul wakatamtu lan nutupi sapa ingsun islami ing Islam ingsun khaufan krana arai wedi min nasori saking wong Nasrani. Falamma sami'a mongko semangsane krungu sapa Abu Bakar radhiyallahu an minar rahibi saking pendeta sifatan Nabi ing sifate Nabi sallallahu alaihi wasallam roko mongko trenyuh apa kalbuhu atine Abu Bakar wastaqa lan rindu ila ziyaratihi maring ziarah ing Nabi wa qaddama lan melangkah nabi lan mlaku ila makatin maring Mekkah wa talabihi lan goleki sapa Abu Bakar ing Nabi fawajadahu mongko nemu sapa Abu Bakar ing Nabi wa kana lan ana sapa Abu Bakar iku yuhibbuhu demen sapa Abu Bakar ing Nabi la yasbiru hale ora sabar sapa Abu Bakar saatan ing dalem sak mangsa min ghairi ru'yatihi saking tanpa ningali ing Nabi. Falamma tala mongko semangsane wis suwe apa al-amru perkara qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem swiji dina ya Abu Bakrin Abu Bakar kullu yaumin ing dalem saben dina taji uteka sapa sira ilayya maring ingsun wa tajlisu lan lungguh sapa sira mai sartane ingsun lima latas lam krono apa latas lam durung masuk Islam sapa sira faqala mongko ngucap sapa Abu Bakar radhiyallahu an lau kunta lamun ana sapa sira iku nabiyan nabi fala buddha mongko wajib laka maring sira minal mu'jizati saking mukjizat faqala mongko ngucap sapa an-nabiyyu nabi alaihi salam amma takfika ana to apa ora cukup saking sira cukup ing sira apa al mukjizatu mukjizat allati kang ra'aita kang wis ningali sapa sira bisyami ing dalem Syam wa abbaroha lan wis nakbirake sapa sira ing ru'ya ar-rahiba ing pendeta wa akhbaruka lan wis nyabarake sapa sira wa akhbaruka lan wis nyabarake sapa rahib ing sira an islamihi saking islami rahib falamma sami'a mongko semangsane krungu sapa Abu Bakar radhiyallahu an kala ngucap sapa Abu Bakar asyhadu alla ilaha illallah wa annaka lan temtune sira iku Rasulullah utusane Allah wa aslama lan wis manjing Islam sapa Abu Bakar wa hasin lan bagus sapa Abu Bakar islamahu ing islami Abu Bakar. Jadi dalam hadis yang ke-6 ini menjelaskan tentang keutamaan salat Jumat. Diriwayatkan dari Abu Nasir Al-Wasiti bahwa Abu Nasir berkata beliau mendengar dari Abu Raja Al-Ataridi berkata bahwa orang-orang Arab bahwa ada seorang Arab mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian ia berkata, telah sampai kepadaku bahwa engkau mengatakan kalau dari sholat 1 sampai sholat Jumat berikutnya dan dari
sholat satu sampai sholat berikutnya adalah pelebur dosa-dosa bagi orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar. Kemudian Rasulullah berkata, ya, dan menambahkan mandi pada hari Jumat adalah pelebur dosa. Dan berjalan menuju sholat Jumat adalah pelebur dosa. Dan setiap langkah dari berjalan menuju sholat Jumat adalah seukuran amal selama 20 tahun. Dan ketika selesai dari sholat Jumat, maka akan dibalas dengan amal 200 tahun. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Jadi inti dari hadis ini adalah ketika seorang melakukan sholat Jumat, baik dari sholat Jumat yang sekarang sampai sholat Jumat berikutnya, merupakan pelebur dosa bagi orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar. Dan kemudian tidak hanya melakukan sholat tersebut, mandi pada hari Jumat, kemudian berjalan menuju sholat Jumat dan pulang dari sholat Jumat juga merupakan pelebur dosa dan akan dibalas dengan ganjaran 20.000 tahun, dan selesai melakukannya dibalas dengan 200 tahun melakukan amal. Kemudian cerita dari hadis ini menjelaskan tentang cerita sebab Islamnya Abu Bakar. Di sini diceritakan Abu Bakar adalah seorang pedagang di masa jahiliyah. Adapun sebab Islamnya adalah Abu Bakar melihat mimpi di tanah Syam. Dia melihat dalam tidurnya bahwa ada sebuah matahari dan bulan. Keduanya berada di pangkuan Abu Bakar. Abu Bakar mengambilnya dan mengambil dengan tangannya dan menutupinya dengan selendang. Setelah Abu Bakar bangun dari tidurnya, kemudian Abu Bakar pergi ke pendeta Nasrani untuk menanyakan tentang mimpinya. Kemudian Abu Bakar setelah sampai di sana berkata kepada rohib atau pendeta tadi, tentang mimpiku dan aku mencari atau meminta kepada pendeta tadi untuk mentakbirnya. Kemudian pendeta tadi berkata atau bertanya kepada Abu Bakar, dari mana kamu? Kemudian Abu Bakar menjawab, dari Makkah. Kemudian pendeta bertanya lagi, dari kabilah manakah kamu? Abu Bakar menjawab, dari kabilah Taim. Dan bertanya lagi seorang pendeta tadi, dan apa pekerjaanmu? Abu Bakar menjawab, saya seorang pedagang. Kemudian pendeta berkata, akan datang di zamanmu seorang laki-laki keturunan Hashim yang bernama Muhammad Al-Amin yang berasal dari kabilah Hashim, yang mana rajul atau laki-laki tersebut akan menjadi seorang nabi di akhir zaman. Jika tidak terlahir nabi atau laki-laki tersebut, maka Allah tidak akan menciptakan langit dan tidak akan menciptakan bumi seisinya, dan juga tidak akan menciptakan Adam, tidak akan menciptakan nabi-nabi dan rasul-rasul. Dan laki-laki tersebut merupakan pemimpin dari nabi-nabi dan rasul dan merupakan nabi penutup atau nabi yang terakhir. Dan kamu atau yang dimaksud Abu Bakar akan masuk ke dalam agamanya dan menjadi seorang menteri dari rajul tersebut,
dan akan menjadi khalifah setelahnya. Itulah takbir mimpi dari mimpinya Abu Bakar. Kemudian rahib tersebut menambahkan, sebenarnya aku telah menemukan ciri-cirinya dan menemukan sifat-sifatnya dalam kitab Taurat, Injil, dan Zabur. Dan sesungguhnya aku telah masuk ke agama Islam, ke agamanya, dan menutupi keislamanku karena takut dari orang-orang Nasrani. Dan ketika Abu Bakar mendengar takbir tadi, Abu Bakar merasa tersentuh hatinya dan ingin mengunjungi Nabi Muhammad. Kemudian Abu Bakar pergi ke Mekah dan mencari Nabi. Setelah Abu Bakar menemukannya, Abu Bakar tidak sabar walaupun hanya sebentar untuk tidak melihat Nabi Muhammad. Ketika kebersamaan Abu Bakar dengan Nabi Muhammad sudah lama, pada suatu hari Nabi berkata kepada Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, tiap hari kamu menemuiku serta menemaniku, tapi mengapa kamu belum masuk Islam?" Kemudian Abu Bakar menjawab, Kalaulah engkau seorang nabi, maka sudah pasti Anda memiliki mukjizat." Kemudian Rasulullah menjawab, "Apakah belum cukup bagimu mukjizatku berupa mimpi yang kamu lihat di tanah Syam? Kemudian mimpimu itu ditakbirkan oleh seorang pendeta Nasrani dan ia memberitahumu tentang keislamannya." Kemudian Abu Bakar berkata, setelah mendengar jawaban dari Rasul tadi, Abu Bakar seketika itu langsung membaca syahadat dan akhirnya Abu Bakar masuk Islam.